Cuk, logo kurang mundur sithik. Menju Faisal. Wos. Yo kena nyeni iki gawe kena mending barange. Bisa mengontrol minyak berlebihan kuwi sing ra tau adus. Sing ra tau adus. Ih, ra opo. Ora perlu adus, penting rai resik. Wis ngono kuwi wae. Apa meneh kowe sing aktivitasmu nguli, tukang macul, mesti raine rak dledek dlewer elik mlumpuk elik kata. Ya kowe makane tak saran ge tuku iki kae sabun cuci muka ngge rai tanggo esuk karo bengi arep blusuk mapan turu. Setit iki busane wis akeh. Wis akeh, iki genah nyeni. Dilik neh bodoh iki kae dolan-dolan mlaku-mlaku, raine bersih. Ya iki nganggone Menju ses bos, Menju Faisal. Buas. Tukune nek bronjong kuning ngenteni apa meneh? Regane murah, enek promo jan iki kaya tahun baru wis. Tahun baru wis, raine kudu resik. Iki kayak arep bodar Ramadan wis ndang. Dituku ning bronjong kuning ngisor kowe oleh rega pira? Cri